bener-bener jelek. Wis meh setahun kanca-kancane mawar sinau saka omah wae. Ora ana maneh sing dolanan ing taman sekolah. Mawar dadi rumangsa ijen. Kembang-kembang ing taman kang warna-warni, ngetokake ambu wangi lan endah yen disawang. Nanging tanpa tekane bocah-bocah iku rasane sepo. Mawar, kena apa awakmu katon susah? Pandangune anggrek kang wiwit mau migatekake. Aku kangen karo bocah-bocah sekolah iku. Bocah-bocah iku tansah paring piwulang maca lan nulis. Uga asring ngajak aku dolanan ing taman iki. Jawabe Mawar kanthi praupan susah. Dheweke kabeh iku ana bocah-bocah nakal Mawar. Kadang salah sijine bocah mau seneng metiki kembang-kembang ing taman kene. Ana uga kang seneng buang uku sembarangan. Menawa aku sih luwih seneng menawa bocah-bocah mau sinau saka omah. Taman sekolah iki dadi resik tur endah. Kembang-kembang ing taman kene kabeh padha mekar lan nyebarake ambu wangi nganti tekan kabeh ruangan. Jujur ya, aku luwih seneng suasana kaya mangkene. Ujare anggrek sinambi jejo gedan lan guyu-guyu katonno. Iya sih, nanging iku ora kabeh bocah. Amung sebagian cilik kok bocah-bocah kang nakal. Dene sebagian gede liyane apian banget. Bocah-bocah kuwi tansah ngramut kita. Ngresiki umum lan ngajak dolanan. Uga ngulangi supaya kita bisa maca lan nulis. Jelasnya Mawar bela. Pokoke aku kangen banget marang bocah-bocah sekolah kuwi. Aku gelem sekolah bebarengan dheweke kabeh tambahe. Yo wis, kita ndonga wae yo supaya pandemi COVID-19 iki enggal seminggir. Mila kita bisa sekolah maneh kaya biyen. Jawabe anggrek. Amin. Saute Mawar. Dheweke mongso lega amarga anggrek gelem ngancani dheweke. Oh iya, apa awakmu sabenere uga kangen marang tekane bocah-bocah sekolah iku? Pandangane Mawar penasaran. Mawar sabenere aku uga kangen banget marang bocah-bocah sekolah. Nanging ora ana sing bisa dilakoni kajaba donga. Nyuwun marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nanging uga kudu migatekake protokol kesehatan tambah. Ferdi Pura nemu ake omae. Wengi iku Ferdi Pura ujuk-ujuk tani soko turune. Awae oke kono kadungu. Tibane anak kang lagi dibojogan. Yaiku nyolong omae. Dheweke susah banget ngalor ngidul lan ngetan ngongon oleh golei. Nanging ora bisa nemu ake. Hei, awamu kena ngopo Ferdi Pura. Pitokane sapi rumangsa bingung dhewe. Dheweke dhewe kanca rakete oke kono kadungu. Lan awake lemes. Aku kelangan omahku pi apa awakmu metu sapa sing wis nyolong omahku. Tek dibuka bali takon. Sapi bikin sedelok baju dheweke dobeke sirae. Aku ana lututku ya yo pi ora apa-apa. Nanging gelemo ya yen tak sungguni tuwa ngrewangi goleki omahku. Amarga aku wis ora kuat mlaku maneh. Awakku lemes banget. Jare tek dibuka mati soko ngene banget. Siap tek dibuka. Aku mesti bakal kaya ya suara iku kepungu sapa sajrone omah mau. Mula kanthi lenggonan sapi kumawani buka omahe Ferdi Pura. Dheweke jumlah banget diling kekecot kang ambekane besesek ing jero omah-omahan mau. Dheweke wis meh tertekan tenaga. Awakmu pitokane sapi sikil ngarepe jute marep kekecot mau. Iya matur nuwun ya. Awakmu wis ngamatno aku. Dadi iki ateges awakmu sing wis nyolong omahku, omahe kacaku. Ferdi Pura. Iya sapi, sepurane lututku. Aku amuk pengen duwe omah kang luwih gedhe. Nanging pranyata omah gedhe iki kok malah ndelikake nyawaku meh koncat. Ceritane bekecot kanthi praupan susah katon banget yen dheweke bener-bener betul marang apa kang wis dilakoni. Saben kang urip ing dunya iki
iki wis disangoni rejeki dhewe-dhewe. Aja nganti kita meri marang duwe-duwee kanca liya ya, aturé sapi. Ya wis iki awakmu kudu enggal nyuwun sepura marang Ferdinando. Dhewe uga wis meh ngentekan tenaga amarga kademen tambahé. Usana sapi ngrewangi bekecut kanggo ngliyakake omah marang Ferdinando. Kewan-kewan iku kabeh banjur kowe kukun, ora ana kang meri lan dengki marang duwee kewan liyane. Refugia kembang biolog, jenenge Refugia, ayo terperas saja, anak yang ape-aten, kocok-kocoknya podo-podo bubar, sayang banget marang dheweke, amarga Refugia seneng ketulung. Ora amung nulung marang podo-podo kembang lho, Refugia uga bisa nulung manusia. Sawijining esok, Pak Tani susah banget atine, amarga parine entek dipangan nomo, dheweke lungguh ing teras omah kanthi kahanan lemes. Sepuntene Pak Tani, kenging napa bapak ketinggal susah, sapane Refugia. Kebenaran anake Pak Tani nandur kembang iku ing ngarep omah iku. Hah, sapa sing nyapa aku mau? Pitakone juga. Pak Tani jumeneng saka lungguhe. Sukane ngawasi kabeh panggonan ing sakiwa tengene. Nganggo goleki asal swara mau, nanging ora nemokake siji-siji menungso ing ngarep. Ah, mungkin iku amung krungune wae. Ngrene-nenge. Nanging nalika dheweke arep bali lungguh, ujug-ujug keprungu ana swara maneh. Saiki luwes cetha keprungu di kupinge. Nyuwun duka, Pak, kula namung badhe mundur desa, dipuntepangaken. Nami kula Refugia. Kembang iku ngelungake tangan temene marang Pak Tani. Esme Kang Edi tur ayu ndadekake priya mau keperangan. Awakmu bisa ngomong? Panjenengane Pak Tani rada bingung. Sakit Pak, kula panjene sakit matur. Amargi putri panjenengan tansah kramet lan nyirami kula saben dinten. Jawab Refugia kanthi swara sirih. Samenika punaka wonten ingkang saged kula rancangi. Panjagune kembang iku maneh. Iya, tanduran hariku rusak kabeh. Omo iku wis mangsa kabeh tanduran karo amung tani ing sawah. Aku bingung kudu kanthi cara apa bisa ngusir kewan-kewan iku. Ceritane Pak Tani kanthi swara antep. Sirae amung bisa dingluk kanthi praupan susah. Oh, menika tak masalahe. Sampun kuatos Pak Tani, tanem mawon kula sekanca ing dhewe sadawane galengan sabin panjenengan. Mesti omo-omo menika boten badhe mangsa taneman panjenengan. Amargi kula menika kembang Refugia. Penggawean kula inggih menika ngalihake sesawang nganipun kemah-kemah nakal menika. Dheweke mesti sengsem ningali kula sakanca ingkang ayu neng semake. Ngantos kesupen kalih tenangan-tenangan panjenengan kados pundi Refugia maringi solusi sing bisa ditampa. Pak Tani ngaturake panurun marang kembang iku. Sisuke panjenengane ngajak warga kanggo nandur kembang Refugia ing galengan sawahe dhewe-dhewe. Telung sasi wis lumaku. Saiki para amung tani bisa ngrasakake panen kang limpah. Para amung tani padha rena. Kabeh krono pitulunge kembang Refugia penulung. Pinaong butuh kembang, pinaong butuh kembang. Ing taman omah iki nanti urip maneka tanduran kembang. Wanita iku pancen seneng banget nandur kembang, nanging anane dheweke uga nandur pinaong. Tanduran iku dirambana ing wit kembang kenomo. Hei, kenomo apa sih iki nanti iku nandur pinaong ing taman kene? Mangkono dheweke ra duwe kembang, ora bisa nyebuti mesine prawan nganti es. Ini kami mau menuju marang Pinaong. Iya, dheweke iku amung rusak sesawangan.
Blongso. Ing desa Blongso ana sawijining taman kang endah. Panggonane yaiku ing sakiwa tengene pasarean Sunan Blongso. Maneka kembang maesi taman tersebut. Ana mawar, melati, lavender, anggrek, lan bisa akeh maneh sing liyane. Warga dusun ramah kanthi apik taman tersebut. Mulane kembang-kembangnya urip subur terendah. Mawar yaiku siji-sijine kembang sing pinter maca lan nulis, nanging sipate kurang apik. Dheweke asli menyek kembang liyane, utamane lavender, amarga sing paling marah yen katon dingakake kanggo karo kembang-kembang liyane. Sawijining dina, mawar guyu kecelakaan. Dheweke kepingkel-pingkel deleng lavender sing ora bisa maca. Bisa maneh
kuranang sebetu ya jadi bagian fir luwes lah aku nyuwun sepura ya mau wes ngebuki awakmu nganggo kayu sebenere iki salahku juga amarga mau kurang hati-hati jawabe Lala iyalah ora dadi ngapa Lala lan bagian fir banjur waca salaman tanya pura kakek salahe sawise kedadean iku Lala lan bagian fir memitran luwe raket tenenggang biasane. Halo. Thank you.
Jangan bagus, saya ini terus-terus makan.